saben dina mung lamun angen-angen duh wong manis harap urip barengan bunga susah dilakoni apa teka lan pun kakak hati kurang bakal lali saben dina mung ngalamun dening bisamu amung tansah kadulung wayanganmu doni mas wong ayu dilalitan bisa lali saya anggrek rujit hati lelewamu wong manis tansah kumanggil ing pandoming nitra apa tega citra ing janji Hartati katresnanmu. Alhamdulillah aman-aman saja. Aman terkendali. Zen niki wau sayangi Pak Eko mboten nderek niki wau. Nggih, Mbak Eko ibuke gerah. Zen niki wonten. Mugi-mugi didongakne ibuke cepet sembuh. Amin. Sehat ta, Nduk? Alhamdulillah sehat, Pak. Alhamdulillah. Terus nih, Nduk, yuk. Monggo Kang Mas katresnanku bebasane tak bisa ditunggu jubahan rasa
aku tak trimo ngalih pancen tresnamu saiki wis malih aja nganti ganggu senenge atimu kang wis ayem tentrem karo sisianku nise aku tak trimo nise mantian batin rasane wis perih tak sirame tak rabuki rena wengi aku ngerti tresno ra kudu duweni pancene dek lidah tak bertulang ngucap janji ora kena dipegang pancene dek kowe wis rasayang rindu kangen mung dadi kenangan wis bali yo mring keluarga pancen urip ora sepi ing panggoda sayange kowe wis duwe bojo trimo ngalih aku kowe durung jodoh lidah tak bertulang ngucap janji ora kena dipegang pancene dek kowe wis rasayang rindu kangen mung dadi kenangan wis bali yo mring keluarga pancen urip ora sepi ing panggoda sayange kowe wis duwe bojo trimo ngalih aku kowe durung jodoh aku paten nono wae timbang aku bisa karo kowe tangismu ana pakonku kok go nutup wengi sing atimu tatune atiku iki mung sliramu kang bisa nabani balung klopo paribasan tresnamu jebul edo-edoan tulungono awak iki aja nganti aku mbok ocati welasono awak iki aku pengen kumpul dadi siji kok wengis temen atimu tanpa dosa kowe ninggal aku balekno taline tresno aja nganti
biar ilang muspro. Sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh penak rasane legi gurih minulan klopo apa juaranane saka punggung asale ora burung wong sombong wong plenggang-plenggang so asik sesaran kalian karawitan Surya Laras Indonesia Yapa Multimedia sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh penak rasane legi gurih minulan klopo ambak juaranane saka punggung asale ora urung wong sombong wong plenggang-plenggang so sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggon bali bisa kumpul kaya ing wengi nono windono tak enteni ing pucuke tresno balung mongko bebasane mung katon sliramu wae ojo lali bawelku
Jarahan Sari angin amidet milir arom lumrang ban jarahan sari kadek tresna miak sekarna dengin mekar kadek lana bramanangi sapsarine brangangan si kumbangiku antuk sejatine matu sernane lungkrah lan lesu ibarat beber enar lajui beri bere lumayan ing awang-awang minta ing pangrana nyanding kembang angin amidet milir arom lumrang ban jarahan sari angin amidet milir arom lumrang ban jarahan sari angin amidet milir arom lumrang ban jarahan sari
sekar mekar ing ora kacengkar ngelak kang tanpa upama nunggu tumete sing tresna kanggo ngelasi lungka-lungka ketiga ya salam anganku ngembara anembus megon ngitung-ngitung sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerinan tak kirimi kidung kaketake jantung lalungitan lunglungan nang rerambatan amung sarang anggrek kejiwangku tak kirimi layang gitar tak sepirke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir Rino wewayangmu beda hatiku sing terta saupama kapan kaya aku bisa ngregem lintang ngregem indah rembulan aku sabar kuatir lamun tak sabar sekar mekar denger ora kacengkar ngelak kang tanpa upama nunggu tumete sing tirta kanggo nelasi luka-luka ketiga pokasane tali katresnanku wis bejane yen aku tinggal bepujanku mbok yo eling sliramu wis nate janji prastya nanging nyata saiki mung tansah gawe galo biyen mulane aku rak wis kandha aku nesta lan ora bondo donya pan yaktine wong kepranan barang kang durung kenyataan mbok ya eleh
saya suwe saya mundak yuswa aja citra citra bakal nemai tuno biyen mulane aku raos kondo aku nesta lan ora padha donya man yaktine mung kepranan barang kang durung kenyataan mbok yo eling saya suwe saya mundak yuswa aja citra citra bakal nemai tuno monggo Mbak Kadip Sesarengan langgam Krai Seto katur dumateng Paduka Sami. sepisan ketemu wong ayu ketilanku godho ati rinten siang
dalu Dinurban jiwa raga Mondang rasa tumetes kalbu Lir ngoyai segara Tekan bisa nulungin hatiku Suwe kon ku ngenteni Lewong ing ati kang entuk jambi Dadya ati sawiji Nadyan napa tak lakoni Satya Pandhita Ratu mring sliramu dados sisihanku mugi Gusti lelani tresnaku kakang Winawati Was kaloka saindenge Nuswantara yang pasuting lumbang sawa panaraga was samapta ing yada pasana Mas Gunawan iku kang dadi pangarsa Anglayani cetak bakalan undangan Video syuting editing kang wis kondang Katurama uga foto panggilan Ya pas syuting iku kadhe langganan Ya Pak video syuting Mangkal Plumbang Sawo Ponorogo Suryo Laras Indonesia Monggo Lembah Setu PT-nya Sandi Media ya Pak Was kaloka saindenge Nuswantara ya pasoting lumbang sawo panaraga was samapta enggal dapasana Mas Gunawan iku kadadi pangarsa Anglayani cetak bakalan undangan Video syuting editing kang
puntane mong gawe ngratesing ati.
suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kang kaempat gawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo nan iki nandang uyung rena wengi lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku ning sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku wong tansah setya ngenteni baline endah manis sesemu lewat tembang kangen iki wujud katresnaku. Siang Bantara ratri mong eling manis ing ati janjimu tansah anduweni marang Santiago Latmi. Janji sebulan
banyu segara rasaku ora bakal serna Senadyan nyawa puncak sakaraga wis tresna ora bisa dipisahno Surya Laras Neng endi nggonku goleki bete-bete kepengin ketemu senadyan mata tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu awet iku ninggalake Satu. aku. Kawit gatosan dumateng ingkang kagungan mobil B1598 dipun suwun dipun geser sekedhi. Sepeda malih ingkang kagungan mobil B1598 dipun suwun dipun geser sekedhi awet mobil sawingkingipun badhe medal niki kesesa ketawisipun nggih. Aku ora bakal kundeli Cetak stope ken krungu. Nyuwun kawigatosan ingkang kagungan mobil 1598 dipun suwun dipun geser sekedhi awet mobil sakwingkingipun badhe medal ketawisipun ingkang kagungan mobil sakwingkingipun radi sangat penting. Pramila nyuwun pangapunten mobil ingkang kagungan mobil menika dipun geser monggo Pak nggih. Nggih sedaya cripik gedang cripik telo titik edang watone rata. Monggo Mbak Barti. kaya ngene lelakonku